Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak. Mas Yopi ini kompak kabeh, disalami langsung jawab kabeh. Masalahnya pojok sari bro. Manggone pojok apa deh? Manggone ning pojok sari. Tadi pojok sari ini wilayah kene iki luar biasa. Luar biasa. Satu-satunya desa sing iso nekake guyon maton ya pojok sari. Tepuk tangan buat pojok sari. Luar biasa. Niki kula tak ngobrol apa nyanyi Rin? Nyanyi. Oh nyanyi. Oke, siap. 3, 2, 1. Yuk, tepuk tangannya mana tuh pojok sari? Kompaknya deh lo timbangannya kono. Kompak kono iku. Gonmu tuwek-tuwek iki lho. Kompak gonku lho nom-nom. Coba salah tuwek ya Mas. Mas yo tuwek-tuwek iki seragam TikTokan. Oke, iki ya kamera Sarono iki grupe Percil. Oke. Ini Sarono grupmu. Oke. Salaman sih. Oke, salaman. Oke. Yang sebelah kanan panggung mana suaranya? Pojok sari le, ojo dilawan le. Pojok sari le. Wes ngerti. Ngono mbok pamerne aku kuwi lho. Sebelah kene iki kan arep tok sing bengok. Nggon aku kene sampai buri kono, sampai rumah balon melu bengok. Sama kecepet kok kuwi ya iso Lho, ora ngerti. Yang sebelah sini mana suaranya? Sawangen kae lho, Pak. Yu. Jak piye? Ayo. Yu aku njaluk tulung aja nganti kalah lho Yu isin aku Yu. Pak enggak menang grupku. Delon ya. Nyelok. Iki delon kekompakannya pojok sari ya. Ya ya. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Angkat tangan. Hore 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 hore. Hore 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 hore. Ya. Hore hore. Mana suaranya? Ya. Ngerti. Nyapa? Nyapa Pak mau tiru-tiru tangan di atas. Weh, kita bikin yang beda. Mereka sudah tangannya di atas, kita bikin beda. Kakinya di atas semuanya. Anu, yang bawa HP-nya dikeluarkan. Ayo, nah seperti depan ini loh. Flash-nya dinyalakan, oke? Ayo ikut tengah-tengah belakang, oke? Semuanya boleh naik semua, oke? Gua mau sedulur mliyung. Kowe grup. Oh, lo pengen melu grupku ae. Ya, wis ora apa-apa. Sana bilang hore, kita bilang ayo, oke? Oke, kanan, kiri, Aduh, kanan, jangkrik lah, kiri, punya apa? kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apati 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 Mas yo tuwek-tuwek iso piye ngajak piye nek turun dulu suaranya mana Sing banter kok nggonmu ora banter kok isin aku ngajak piye musuh tuwek-tuwekan tuwek nggon aku kompak-kompakan oke banter kono hampir sakit nggih nggih oke rungono hampir iso oke iso jare wong kok ngene kok tiba saeng yo mesti aku berharap angka di hati jenengku hanya ada pedot we ya udah ngerti percil kabeh sebab kene manggone pinggir kene kae lha nyapa kok iso pindah lho pindah melu grupku oke yuk lungguh yuk ate asem lungguh kok iso kene pindah rono lho ora masalah pengen dadi kelompokku oke ambiar toh ya oke ayo ngomong tak turutane
turuti nyapa ijol gon ora iso tidak bisa gon kumpul lara untu kowe sing arep ayo angkret tenan sing kono rada banter sing mburi iki lho tapi lah iki wis mesti banter piye lah iki lagu iki mesti banter mesti aja sing angel-angel wis ben pedhot gon aja angel-angel wis ben yo kaping 3 ing bocah uga marang sedulur uga gawe pinter kaping 4 duar yuk prakti nyamuk to manggon ngarep ala kacau ngerti ora apal mbok ning mburi apa mulih karo Mas aku sok koyo ngene ora apal iki ngono kaya ngono nantang aja sing angel-angel pokoke sate iki ben pedhot sisan grupku sawangan selawatan lho Allahumma sholli ala Muhammad selawatan ngono kuwi lho kok kleru aku milih awakmu kok kleru aku ngerti ora milih kene aku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad santai selawatan itu nggon menang rame tok mulane aja salah pilih bener apa kaping 3 bocah uga marang ruga gawe awaken iki lho deloken niku contoh kaping 4 padha sing papat karep lho salah lanang iki lho arep dhewe kaping 4 iki lho alah bu ngono jarene apal oke kaping 4 kita kan malu wis ini lah karena iki kan emang ya wargane Mas Eko iki warga Mas Edi kok Mas Mambi Mas Eko wargane Mas Edi iki kabeh iki dijak selawatan bae selawatan kersane barokah desane sing hadir semuanya juga ya sarja monggo saya ya Rasulullah ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillah Cek ora bisa ngecek ora dan gini loh orang ngerti iki campur sari guyon maton pimpinane sapa pimpinane Cak Slentem selendang buyengkulmu iki lho manut karo Cak Slentem lho dadal ting dong ting dong manut karo aku lho nah iso ngedekno ben kalah ya ora apa-apa campur sari guyon maton Cak Slentem TS masih yo kowe grupmu lak ra enek Pak Edi yo ora bayaran lah kok iso iki bengi iki yo lurah mangsamu berarti pagelaran bengi iki sing penting tergantung lurah pokoke aja nganti Mas Edi ilang teko kene lah kok ngono engko duwe digawa ya ora Pak Edi lho Pak tapi luar biasa le penontonnya luar biasa Penonton. Masya Allah penonton magetan koyo ngene ya le iki nuwun sewu sing ningali niki nggih namung Pojok Sari mawon sak mboten kathah niki piantun Pojok Sari Pojok Sari tok ya sampe niki mboten mboten sing ngono mboten sing kaya omah ndi dudu kowe lurah kok nanggap dhewe lurah meniki wujud kerukunane masyarakat Pojok Sari karo tangga kiwa tengene tapi Pak Edi wis ngendikan Mas Edi wis ngendikan ngendikan piye Mas Percil lak umpamane masyarakat seneng acara sing koyo ngene iki penonton sing koyo ngene iki lungguh kabeh Iya. nyantai kabeh seneng koyo ngene iki acara koyo bengi iki digawe sakwulan ping pindho alhamdulillahirabbil alamin masyarakat seneng berarti sak wulan ping pindho awak dhewe sambang ning Pojok Sari kene sing ngomong sapa ndelok YouTube sing ngomong nyanggapi sapa ndelok YouTube iki pas aku ayem tak go bayar sekupi sekupi dengkulmu iki enek Pak Kun Pak Kun Pak Kun iklan
Iya, Pak Camat bolone dhewe. Bapak Camat, sebab Pak. sering ketemu ning dindi. Contoh masyarakat yang luar biasa, rukun koyok pojok sari bengi iki. Tepuk tangannya mana untuk panitia pada malam hari ini. Acara sing apike koyok ngene lho Le. Iki acara sing luar biasa. Ngerti? Ngerti? Ora masalah kuwi ngerti lah dagelane percil dikene pinggir sawah. Ya ora apa-apa to Pak, ben awakmu sambang karo dulur-dulurmu. Sambang apa lho? Lah iki mau lagi awakmu ketemu akeh ning kono kok Lah yo lah dulurmu adikmu mau? Ya, Pak. Kecebong. Iya, oke. Aku batinku ki jane lurah ki piye to wis dikene pinggir sawah ya. Tapi ya ora apa-apa. Iki lapangan sing barokai. Sebab dagelan sapa lho sing ora pernah rene. Ature Mbak Lurah mau Mas Gogon. Mas Gogon. Wis ninggal ya. Apa? Sakidul. Abang Sakirun. Sakirun. Kuwi guruku. Heeh. Omahe Medion bagi. Aku omahku Blitar. Blitar. Tak acuki jempol panitiane. Berarti sok dagelan kondang-kondang tok sing wis rawuh ning kene. Sebab apa? Senior-senior. Pinter ngenyang. Aku nih. Yo coba omong ning ngono. Lah, piye to, Mek? Kuwi pinter nyambung sedulur. Lah, ya pinter karep piye? nyeneng-nyenengke masyarakat. Nyenengke Pinter masyarakat. nyeneng-nyenengke marang liyane. Heeh. Kulo makrufin sedaqatin. Alah ngaji ya tuh kowe ali batak ora roh wis. Lah ngerti apa ora artine? Kulo makrufin sedaqatin. Apa? Ngono kok jare. Lah aku gak ngerti aku. Sapa wae sing nyeneng-nyenengke wong kalebu sedekah cadangane swarga. Ngono kuwi artine sing asli. Nyeneng-nyenengke wong kuwi kalebu sedekah. Berarti kabeh cadangane swarga. Berarti kudune kabeh kudune nyenengi. Nyenengne. Iki UMKM berjalan. Iya. Acara ki engko diselesaikan jam piro aku manut penonton. Oh, ngono takonono, Pak. Iki mangke diguyarne jam pinten, Bu? 11, 12. Se. Jam pinten? Sing tak tekoki jam. Jam 12 apa jam iso subuh ya meletek cangkemku. 12. Piye to ngomong ki? 11. Mbok jam, tak tekoki jam pinten subuh. Ya takonono to, Pak. Jam pinten? Jam setunggal jenengan kiat. Wah. Jam kalian jenengan kiat ibu-ibu. Wah. Jam 3 sampean kuat ning kono. Itulah perempuan. Piye to? Ning isor ameng mung kuat. Ora mikir sing ning dhuwur metenteng koyo. Ngomongnya apa kula sing Lah iki awake dhewe nyambut gawe ngene iki nyesel sampai jam 3 ora bosok cangkemku. dhuwur panggung maksudnya. Ya dhuwur panggung iki Mas. Berpikirlah yang positif Kakak. Oh iya. Karena Senin Pojok Sari acarane hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 tahun meskipun ini udah gak Agustus tapi September. September. Lah iya September. Saking semangatmu ya. Saking Semangat kemerdekaan. Merdeka. Loh, iki posopon lah iki, Pak. Pindahnya apa pindah? Kene Apa apa melu grupku Pak ning kono gak apa-apa Pak. Merdeka. Ya oke, siap Oh, terima alah sing kasih. tiwas melaku merdeka. Ya wong iki ya enek sing nyantai, enek sing menggebu-gebu. Oke. Kamu hari ini kamu apa mengekei apa ning masyarakat? Lu menehi apa wong aku ora sangu kok ya. Iki lho maksud iki apa lho. Ya paling tidak saya akan memberikan sesuatu yang Oke. Siap. sing akan berkesan kepada Pojok Sari le. Heeh, Pojok Sari. Pojok Sari Sukomoro Magetan ngene iki ya. Oh, berarti aku tak menehi puisi ae. Iya, sembarang. Deklamasi. Iya, sebar. Musiknya. Wis meneng to lambemu kuwi wis rusak lah kurang masalah nyabut kok. Maksudnya ilustrasi ku lho. Iya, tak suwoto mari ngene mulih mangan soto obor. Soto entek garek obore badoken ya. Soto entek jam 12 masalahe. Ya soto apor to. Maju. Aja ngisi-ngisini aku. Penyelenggara desa Pojok Sarile hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 paham ora? 8 karo 0 8 karo 0. 8 ki apa? 8 kuwi 8 sama 0. 8 dengan landasan Pancasila. 0 Kosong segala keributan karena Magetan tetap aman, damai dan Kondusif. selalu kondusif, bahagia selama-lamanya. amin. Awakmu Bisa ora awakmu nak ngartekno ngono? 80. 80. Somben lek ditanggap neh. Yo gentenan to saiki awakmu sosok aku. Oke. Nadane Mas. Oke. Indonesia. Iya meneng lambemu iso aku aja. Mbok warai kok cah paut ya aku ki masamu. Pojok Sari Indonesia. Iya cerewet lambemu ki aku tuh cetak. Bilang kok awakmu gak mudeng. Ya mudeng apa sih ora mudeng. Biasanya awakmu kan tuwek pekok. Soalnya awakmu wis tuwek ngono, Pak. Awakmu ku wis diteluk Mbah Kung. Kowe mau mangan putu ora? Heh? Kowe tuku putu ning kono Ya ora? tuku ning kono enak, Pak. Oh enak apa? Ngapusi adae ya. Nyapa lho? Adae gede sini cowok cilik.
Sing diarani panganan putu yo ngono kuwi, disogrok mondol. Mondol bias. Lah iya lho, diadai pring ngono terus disogok. Iya. Nadane Mas. Anu panitia wis enek mangan kowe. Awakmu ora ngerti. Lah iki mau panitia wiri. Nguyuh ning mburi. Marani awake dhewe ning transit buri ning tenda mburi awak dhewe diparani panitia geruduk langsung mara. Foto. Oh, foto. Ya kongko, foto ning ko. Lah iya. Pokoke sing penting iki matur nuwun sih. Karena Indonesia sudah merdeka ke-80. Awak dhewe iki kudune ya memberikan apa sing berkesan bagi masyarakat. Puisi kuwi lho mesti kok Mas aku. Lah awakmu ra ilustrasi. Iya. Indonesia. Saya akan membawakan sebuah puisi yang berjudul Indonesia dari Cak Slendem Pojok Sari Sukomoro Magetan 2020. Indonesia. Aku dhewe kaget. Coba banter. Sone banter. Saya tak pas ning engku. Nadane sepiro? Ayo. Ya oke. Mulane izin karo aku sik ketuane guyon maton. Ya Pak Slendem. Bapak Slendem. Nah, Bapak Slendem yang terhormat, Bapak Slendem Tombel yang terhormat. Ihi. Serit. Indonesia tanah airku. Tanah kebanggaanku. Negara Kesatuan Republik Indonesia yang kucinta selama-lamanya. Dengan berbagai suku bangsamu, dengan berbagai bentuk masyarakatmu, ku dapat memahami arti kehidupan. Oh Indonesia, jadilah bangsa yang selalu berjaya kapanpun gentenan dan dimanapun ku berada, akan ku junjung tinggi nama Indonesia. Di situ bumiku pijak, di situ langitku junjung. Aku bangga kepadamu, negaraku, bangsaku, Indonesia. Kosek toh. Indonesia selalu jaya, NKRI harga mati. Terima kasih. Nyapa lho kok nyusun-nyusun. Lah kowe ngomong kancane wayah jenenge deklarasi. Lah separuh-separuh kan yo penak. Mengeluarkan unek-unek yang ada di dalam hati kalau untuk Indonesia menyuarakan. Aku khusus Pojok Sari. Matur nuwun karo Mas Edi. Oh iya. Pak Mulyono. Sorak-sorak Percil Pojok Sari. Terima kasih masyarakat Pojok Sari. Aku bersorak bergembira karena pada malam hari ini aku ada di sini. Oh Pojok Sari. Pak Edi, matur mbah nuwun sampun nimbali kula teng mriki. Merdeka untuk Pojok Sari dan masyarakatnya. Saya doakan masyarakat Pojok Sari sehat selalu. Rezekinya barokah. Itulah Pojok Sari yang sangat luar biasa. Siapa tahu. Halo, Pojok Sari. Aku di sini, kamu di situ. Kita sama-sama membangun Pojok Sari yang sangat luar biasa ini. Oh, Pojok Sari, lapangannya bagus banget, tapi belakang belum ada toiletnya. Tolong Pak Lurah besok kalau acara belakang ditaruh toilet yang bagus, biar gak nguyuh sanggon-gon. Saya di sini. Terima kasih untuk panitia pada malam hari sangat luar biasa. Apalagi Pak Camat yang hadir pada malam hari ini. Pak Kun. Oh Pak Kun, kamu susah-susah rowo Pak Kun. Pak Kun Ewan. Buntutnya gede. Ser aduh. Iki jane kocok. Aku sombong manuk-manuk nih lah masa tak. Lah awakmu iso ora Nyanyine kok ora ngono kuwi Mas. Ya ampun cah bagus. Nyanyi aja cucak rawa. Koti mulayu malu sama wahai roti kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa
Zaman saiki wis beda wis ora dijajah londo wong lanang dijajah wanita alesane ngeboti tresno. Nah zaman saiki kuwi lah saiki wis ora enek penjajah sing jajah bojone awak dhewe iki lho. Lah kok salah mbemu dijajah bojone dhewe kocok. Lah piye ngene iki mergawe ngene wong wedok ning omah karek nampani. Endi duwike bayarane ndi? Sapa? Wong wedok kaya ngono iki sapa kok wani karo wong lanang? Kok tunggale bojoku. Kok padha ae. Tapi kan beda karo Pak Edi. Beda lah Pak Edi karo Pak Kuni beda. Itu namanya wis ono tetep iso ngatur wong wedok, gak kalah karo wong wedok. Momen diketak ya tetep ndek. Ya Mas diketak. Mas Edi diketak Pak Lurah diketak bojone. Hei Mas Edi, ngene sik. Wah kaget terus. Apa, Dik? Masa padha ta, Pak? Ya padha ae lah. Ning ndi ya ngono kuwi. Oh, berarti wong wedok menangan ya, Pak? Ya menangan. Kalau karena sak pinter-pinter. Sak pinter-pinter wong lanang tetep pinter wong wedok karena bendahara duit kuwi sing nyekel wong wedok. Lah wong wedok kuwi daringane bocor, kuwi ora iso apik. Paham ora? Oh, berarti golek contone wong wedok sing daringane ora bocor iki golek ana nuwun sewu, kencete sing nrincing kuwi aja nganti dirabi. Oh, lho. Fisik kencete nrincing. Wong wedok lek kencete nrincing kuwi aja dirabi. Lincip ngono kae? Wani karo wong lanang. Berarti semakin lincip kencete semakin lincip omongane ya. Mlakune rada dicil-cil. Kuwi wani karo wong lanang. Berarti yo lincip omongane. Yo lincip omongane, tapi lak wong wedok ki mbembeng. Oh, apik kuwi rada gedhi. Iya, gedhi mbembeng. Aja dirabi le. Nyapa? Tas babaran. Ngono kok iso. Lah sing piye? Nembang ya, aku nembang. Nadane coba. Oke, lagu ki sing lagi sing anyar. Lagu mah surat penjajah. Nah, surat penjajah. Nadane Nyeritake masa lalu iki apa sing anyar? Ayo rambute kaya garangan. Masalah kobong. Setel nom iki kaya ngene iki. Setel nom apa awakmu tuwek ngono kok dadak semur barang. Jempolmu aku lah akeh selikur. Selikur apa? Ora percaya kowe. Senju salam cuek baru. Aduh hari ini mau abang yang rayu. Senju salam cuek baru. Aduh hari ini abang yang rayu. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya nggih, kakang kula dinten niki dalu niki setepe kumat ngapunten. Biasmu iki rock. Oh, rock kok. Metal. Mbok sing ngalus to, Pak. Kaya aku ngene iki lho. Awakmu setel rock. Nak setelku kaya aku niki halus-halus kanggo wong tuwa-tuwa. Lha piye? Stel. Berarti awakmu kok iso cengkok-cengkok ngono ya? Ana apa ae njaluk cengkok sembiarang panggil. Coba. Suara apa? Ayo. Ngajak nyanyi apa? Kowe wedok ya, suara wedok iso ya. Biasa kan iso ta awakmu suara wedok. Ya iso no. Ketoke blekle ranang tapi suarane diwedokne ya iso. Oh saiba. Oh saiba. Oh saiba. Iki apa karo masaku? Oh saiba. Ini bener-bener kowe. Oke. Gini. Ayo di sini. 3, 2, 1.
lanang Suara rapi wedok lanang. gimana tak duet nih, kowe kok duet wong loro isa ya? Oh bisa Oke, bisa. spot yuk. Hadir pada malam hari ini artis untuk Anda semuanya, sinden dari Angkasa Pura. Masa yo dari Sinden jauh-jauh, dia dari luar negeri, dia dari planet Pluto. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Masuk deh. Asik. Silakan naik ke atas panggung sayang. Sudah dinantikan para penonton. Hadirin sekalian. Juga Bapak Lurah, Bapak Camat dan Ya, ayo. Ayo angel era. Sunap. Sing belum masak. Hadir ini gini Pamra. ya Mas. Pojok Sari. Tak kenal maka tak Kampleng Mas. Sayang. sayang ya, cantik. Namanya siapa, asli dari mana? Jangan mikir nih. Nama siapa, asli dari mana? Coba namanya siapa, cantik? Ini permintaan ibu, permintaan tadi dari ibu PKK. Iya, iya. Minta sinden wanita rai genset. Ini beliaunya. Masa yo enek sinden mereke dompet. Iya. Sinden wanita rai genset. Ayo agak maju. Budi tuh bunyi. Bisa Iya gini. enggak biasane. Ibar bapakne to. Beda loh, biasanya ra ngono kok iso Budi. Mari tiba Mas. Tiba apa? Ning gone Telaga Sarangan Lho kan ono mau. mancing aku Mas. Lho mancing ini sarangan iki ya kocok ya biasanya. Sebelah iki. Oh sebelah gini. Oke, Siap. bisa dipancing ya. So, Namanya siapa cantik? sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Pojok Pitu. Sari. Pojok Sari. Pojok itu ki JTV. Pojok Sari, pojok kampung, pitu. pojok pitu wi ada Pojok berita. Sari luar biasa sekali Mas. Ya. Hebat. Iki masya ulane wis ora ulan Agustus, tapi semangatnya warga Pojok Sari luar biasa. Ya. Bengi iki tumplek-blek tepuk tangan untuk Pojok Sari. Iya, istimewa. Bahkan sampai jalan masuk ke sini mulai soko Mas Pati sampai rene macet. Mas Pati kono mergo acara iki ning kono nganti macet. Pembangunan gorong-gorong lho Mas. Alah, ora omong pembangunan gorong-gorong. Ya aduh kok iso. Paham wilayah Paham. ini. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang. Kalau nama saya Percil, Ya Mas. Saya tak selentem. kalau kamu siapa? Nama saya. Iya. Masyarakat sini pasti sudah tahu. Iya, Dek. Mergo poster-poster wis dipasang ning gone pojok-pojok wilayah Magetan. Poster besar udah dipasang, dagelan Percil CS Guyon Maton bersama Cak Selentem. Ya. Lah aku Wis Ora sebelah enek. ini jarene. sebelah endi to? Jarene ning nggen Ning cagak telepon. Jaga telepon kae. Heeh. Enek fotoku cilik. Iya. Lah ngisore tulisane sedot WC. hubungi ngiliti. Nyiliti sinten, Dek? Ngiliti Pak Edi. Maksudnya nyiliti wi kepanjangan Kepanjangannya jenengmu kilo sapa? sapa? Liti Sapa Ana apa kok? Liti? Liti. Sondorek apa sapa? Liti Edi Mulyono. Oh, sapa yo kuwi jenenge Mbah Lurah iki karo aku wis kenal Wis kenal karo Mbah Lurah. Lho lho piye to Mbah Lurah iki jaman nom-nomane glipet karo aku. Mosok Nganti jenengmu enek Liti Edi Mulyono hubunganmu apa to? Lho dhisik sering to dolan ning Baben dhisik. Alah. Nek nyapa tekan baben awakmu. Kuwi ning kono ki bakul dhisik. Bakul apa? Bakul kruto. Kroto ki apa to? Kruto ya pakan manuk to. Manuke sapa? Manuke Pak Edi. Suwadok losor. Aja guyon. Maksudnya ki manuk ocehan Oh, lho. manuk Pak ocehan. Edi kan senengane sing oceh-ocehan ngono. Contoh gantangan manuk. Oh, kaya ning Lho ya akeh to Mas. Berarti roh kowe carane gantang manuk. Roh carane manuk. manuk Isu ki ndak ditokni.
Ditokne kondi. Oh celana. Kok kan kurungan kan biasane rodonge dibuka mari ngono dimbun-bunke Dimbun-bunke. pirang jam lho Ya nek 2 jam to Mas. Lho sak panas. panasan 2 menit. lha kok buka kok ditutup lho Bun-bun apa toh? Bun-bun apa? bun-bun enjang aja Jawa sonten pamor aku rumahku Masyarakat kene iki ben ngerti. oh iya iya Lho saiki aku juara. juara ya Bisa to manuk apa sing ra tak dol? manuk lho maksudnya manuk apa sing ra duwe Sing ra duwe. duwe kabeh Duwe kabeh. cucak rawa Cucak rawa. cucak ijo Cucak ijo. terus Cucak apa neh? Perkutut. Utut. iya iya kutut apa Ning omah ya. Hah. Perkutut enek. Ayo, Utut enek. Perkutut enek. Iya, iya. Ya berkutut. Perkutut. iya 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 Pakai telu toh. berkutut kutak kutut Namanya kutut dah. Ya nek kuwi tok lho Mas. Gue ngomong berarti kurang ngerti manuk. Iya, iya. Maju ke depan. Oke, oke. Kamu aturkan nembang ya ndak cahaya. Seneng-seneng Mas hiburan dalam rangka bersih desa-desa Pojok Sari. Dongane kabeh masyarakate seger waras. Amin. Amin. Sukses kabehane. Amin. Dongane Mbah Lurah. Mbah Lurah. Muga-muga iso dadi pimpinan sing amanah. Amin. Pak Camat ya ngono. Nggih. Dongane gendang nanggap. Ya sing iki wis Amin, nangkap amin. rumah Oh iya iya. Ih rakyate wis nangkep. Rakyat Iya, iya, wis nangkap. Mas. Maju ke depan. Oke, Mas. Dikit nembang ya ndak cahaya. Oke, siap, Nembang siap, kaya siap. seneng teman lah bisa ora? Bisa, Bro. Apa? Tak contoni, tak contoni. Lagu apa, Mas? Tak contoni. Mau nek kowe nembang sik ya. Dang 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 dang. Ya. Atau maju. Ala katir tir, ala katir tir, ala katir tir. Dang. Dang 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 dang. Uksa, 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 uksa. Setul, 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 setul. Barongan moto beling, rene otak tempiling. Ae jajaja, ae jajaja. Pintere. Ding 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 ding. Per pantapin, per pantapin. Tralalelo tung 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 sahur. Per pantapin, per pantapin. Tralalelo tung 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 sahur. Hari yang mantap. Pinter lu jane ya. Aduh sedap. Liti kaya setan, Titi kaya setan. Aku ngono pancene kaya demit. nesu, kaya nesu, nesu. Ayo, Ayo, siapa nak? Ayo. Yanto ganteng tenan, ganteng tenan Yanto. Yanto ganteng dhewe, ganteng. Yantong, kowe iki lho nyanyi apa? Dino Minggu. wah nyanyi apa? Dina Minggu sing tak tunggu. Asik. Kowe ngajak. Ngajak nang ndi, Nduk? Ngajak nang ndi, Nduk? Ning atawang emangmu. Owe owe owa. Owe owe owa. Lagi iki lho nek sindek nyanyi kupinge bosok. Lah iki nyanyimu senggak lho awak Kok dhewe. masalahnya ra padha karo sendiri. Senggak yo biasa yo rasa cedak kuping. Berarti piye sing halus enggak? Sing halus. Oke, Dino Nganti lingsir srengenge ngene. Ana kene aku nunggu kowe. Lah aku malah mendesak. kowe masalah. Kowe masak kok kaya prop jalan.
Warna apa? Dulu aja sini. Selindro. Iku lho contohnya koyo Iya, ngene. iya, Nembang koyo ngene lho Iya, contohnya. Jan. Sorry. Piye apa? Sorry. Madura. Lagi ya termasuk budaya kita loh, Budaya Nusantara. Budaya Nusantara. Nusantara. Berapa? Kok budaya Nusantara piye? Iya, kowe ra roh kowe. Kowe kene. Kowe kono. Kowe grupe kono aku takon Prabowo. Sapa ra ngisin di grup kok ono Yo kompak. jelas iso to, Mas. Kene can jero ya. Mas, tunggu Mas. Oke. Kok mbas ta? Kan Mbak ambek Mas. Oh iya nanti siji. Sik. Mbak, Apa, Mas? mulai jutul pindah ya. Ya maju ya. Mas aku ndelok kayak gini kalau sidak ora terus ndongkrong ngono. Iki jane iki lho kayak iki lho. Kaboten ngarep aku ki. Selamat malam tretan sadaja. Kamu lo ngatur lagi ngidung bile lepat nyon sapora. Been nyon sapora. Munio. Kaya kae lho, Kowe kira munio ki ngene ngarut. Piye apa omongan apa? Ngene lho, boon. Been nyon sapora. Boon ya nyon sapora, kaola sadek. Dek tretan sadaja pokok. Apa? Alah, ya kaya kuwi lho Nusantara. Pohon sapura. Awak dhewe Jawa Timur kudu Salam kerong dari bulan. Salam kerong dari bulan. Pangapora kau langijung. Badang tak nyaman le. Badang tak nyaman le. Been nyon sapora. Nyapa? Arab Kak. Kepidak. Lah awakmu manggone ra penak lho. Diawasi. Ole olah Oh ya bener. ala jere madur. Ulah dengan dia ke kantor. Baru kesantap. Ijol. Aku tak sing anu pencake, Mas. Kowe lu wedok lho kowe. Kowe nyiden. Kowe nyiden aku tak pencak. Musa sapa? Ya musa awakmu. Oke. Sik. Apa. Menika Puji Astuti. Kuwi makku. Oke. Ora balik. Ora balik. Dora
apa ora to? Lah piye? Cak ora oleh tangane kene men ora oleh. Ora lek kon dhuwur. Iso. Dari apa jagone? Oh, hey. Gak oleh dawa-dawa. Pencak dor apa ora? Jare ora lek kon dhuwur kok Pencak jari nonyone ngene to. Aku diantem mosok nonjok ngono tok. Matamu ya. Lah aku nyindet kok mbok joto sih, gak delok raimu, Rumah saku samsak kok ning ngono. Kowe ngawur. Kowe iki ngawur lho masalah. Ngawur. Ora. Hei, hei. Mari ngono. Ora ora kowe. Iki seni tradisi Jawa Timur kita harus melestarikan. Adik-adik yang lihat biar tahu. Perkenalan. Dor ki asline kok di Jawa Timur. Jawa Timur, Mas. Kentrung saka ndi? Jawa Timur. Jawa Timur. Budaya Nusantara. Ya. Ya. Hei. Aduh. Alon nyantai. Semangat. Eh. Hei, hei. Mas tatat. Iki lho tanganmu koyo klewer. Gluk ngono. Hei, hei. Lah kok mundur terus, Mas? Loh, lha kok jalan maju. Yang biasane lho. Maju, enak maju nih. Oke, enak maju nih. Enak maju. Enak maju nih iki kan maju. Ojo mundur terus. Ora. Ayo, Pak. Hei, hei. Nah, Orang balik. Orang balik. Orang balik. Rambe. Ora. Apa? Nyapa? aku ngarep. Oh, ngarep. Siap? Ya. Buri dia siapa? Iki. Aku ben bosok nek jeblok. Jaluk sih. Mas, kendangnya Mas. Lho. Oh, njaluk kono sik to? Ya. Mas, kendangnya Mas. Ndang dokno aja kok kene. Lah macet lho kon Oh dhuwur. ya mudun. Mas, ning koyo emang Mas ya. Ya. Kentrung gaya baru. Kowe iki mundur. Malah remo. Malah Lah diri remo lho. kowe ngawur. Aku kan Beto. goblok. Gidi Jaya. Ayo, aja cerewet ayo. Godrok. Kodok piye? Sik kalau dok kentrung. Kentrung kaya baru. Kentrung. Yo gara-gara Budi Wijaya yo. Ayo. Kentrung gaya baru. Orang balik. Orang balik. Orang balik. Aduh,
masalah ora paham. Kowe iki ora paham masalahe. Ngerti kon ngene gak iso tak jana Nusantara lho. Nusantara Iki ndi? lagi Jawa tok lho, urung sing luwih Jawa. Lah sing ndi? Sewu kutha. Samra. Sabra. 7 tahun loh. Ya kok bisa, aku bisa. Ora dur. Sama ya. 3, 2, 1. Wendek. Iya, 3, 2, 1. Kendeken kang loporan. Sama lho. Kowe wis ora loro. Suara telu. Oke. 3, 2, 1. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Loh. Itu ki bisa kok di bener ada. Kuwi lho. Jare papat aku. Lah ya papat kowe. Sewu kutha wis tak liwati. Sewu ati tak takoni. Nadamu lho nyok. Pas piye? Nanging kabeh padha ra ngerteni. Lungamu ning endi? Men kae swara apa? Kae swara nelek. Kamu tahu siapa kamu? Siapa kamu? Apa neh? Kamu pasti menjajah. Kamu bantu menjajah ya? Kamu jajah ya? Bukan Mas, bukan. Potongan kamu potongan seperti itu. Merdeka dan bukan dasar celot-celot. Kamu masih datang ke bumi. Gerak. Siap gerak. Wah, endo iki. Apa kamu milih jadi penjajah apa pasukan? Kamu harus merdeka. Merdeka. Kaset. Ya, nek buanter dulu. Anu pas pucuk bisa loro ya. Ben bongko ya ben. Merdeka. Adek, salam. Siap. Bersama kamu harus salam. Ya, siap. Oke. Adek Prabowo. Siap. Bersama Jawa. Dilaksanakan. Ape. Elit. Apa? Senyum awakmu. Aku nyelok baru. Elit nih. Hei, Bersama Jawa. jotos, Pak. Apa? Aku teko Pak Edi sehat. Nyapa mbok jotos? Iki lho kaya selendem. Salam. Siap. Oleh kamu ada salam kamu gimana? Langsung akan saya hadapi, saya tembak Pak. Pinter. Enek ngotot kok langsung ditembak. Pinter. Dek Prabowo. Siap. Selamat. Siap laksanakan, saya akan menghadapi dodor. Oke. Ora jelas ya. Sasetmu. Ada musuh. Komandan. Siap. Loh, kowe nyekelon aku. Jaga Pak. Rumah saya. Kowe salah sampe ya udah. Apa? Aku teko apa? Sudah makan? Ora. Kowe tak teko segar waras. Oh iya ora. Oh iya. Ora jelas. Dadane. Oke. Mas, iki arep perang apa arep lomba karaoke? Kowe manut iki lho kancane manut. Lah mau latihane anu kok militer nyapa nyanyi. Aku yel-yel. Oh iya. Desanem. Yel-yelnya gimana Desanem? Oh ayo. Oh ayo. Neng pari, neng pinggir kali, Bapak Edi paring rezeki. Paring rezeki. Bisa Desanem, bisa. Oke, untuk Pak Edi baru. Wit keciper ditandur neng pinggir sawah. Ya. Muga sing hadir kabeh nemu barokah. Amin. Nemu barokah.
pinter. Murid-muridku pinter ya. Ono tronton nang pinggir sumur Oke. kanggo penonton tak dongakno panjang umur. Amin. Kabeh Panjang umur. Asik. Oh, Langsung. Nyambung ya. wayone wis ngarep. Wes iki. Enek pari ditelan ning ngamben. Bapak Edi, ayo dolan ning baben. Nggak baik itu nggak boleh. ya ampun ya ampun. Oh, edan. Tidak boleh. Enggak boleh. Sosialisasi. Oh iya iya. Gempur rokok ilegal. Nyane apa? Tahu bom nih. Eneng pari ditutuli pitik. Bapak Edi, kula nyuwun dhuwit. Lah pitik. Lihat nih. Eneng pari, eneng ketan. Bapak Edi, kula nyuwun saweran. Alah duit neh. Tulung. Ganteng. Lewani aja dhewe kowe. Ayo maju rene. Enak apa? Sabar. Ono masalah apa? Bremet ta. Sabar bro. Aja emosi. Sabar. Ono apa? Iya. Cerita sik. Ono apa? Kenapa? Ono apa? Ora ada apa-apa. Lu kok sopo iki? Lah menawani aja. Menawani dhewe ngono. Tak omongi rene. Nyapa? Iki nggone Pak Edi. Nyapa ta iki? Ya jare rene tak omongi. Nek surat Oh iya. tak waca. Surat iki lunga ning Kalimantan iki. Iki lho tulisan. Suraji kae. Apa dah? Mbok. Oh iso kaya ngono tulisannya kaya ngono piye. Urung kok delok. Delok sik. Lah saiki anu lho, Mas. Efek gas lu. Piye? Kenapa nangis? Kenapa? Lho lucune kaya ngene kok nangis apa? Iki lho sing pojok lho, berita kehilangan. Berita kehilangan. Mungkin anak berita kehilangan. Berita kehilangan kok anu lho, berita kehilangan. Perhatian kepada masyarakat Pojok Sari. Berita kehilangan. Telah hilang anak kecil dengan ciri-ciri baju hitam, celana hitam, rambut hitam, kulit hitam, alis hitam, mata hitam, gigi hitam. Bagi yang menemukan tolong jangan dikembalikan karena itu adalah anak kedua. Kau mesti ngono nyapol. Nek kok gawe kaget iki lantaran. Kowe nyapol. Nyapa aku tak waca iki. Ngene. Ini tak omongi. Iki sing penting iki kabeh kudu kumpul. Kudu rukun. Sebab apa? Putih beras mergo gosokan karo kancane, pintere menungso saka bergaul. Iki ngene lho Mbak Ganjur. Iki ngeten Pak Cil. Ya, apa ki jenenge? Peribahasa mengatakan putih beras mergo gosokan karo kancane, pintere menungso saka bergaul. Jer basuki Mawa panas. Piye? mawa ki panas. Oh ya bawa ya. Iso ora? Iso ora. Peribahasa mengatakan sepandai-pandainya tupai melompat pasti tidak akan ikut olimpiade. Sepandai-pandainya tupai melompat pasti akan jatuh. Ora mungkin ora melu. Olimpiade. Masa mau olimpiade kewan mau piye? Iki ngeten pripun? Bapak Lurah, Mbah Lurah diaturi minggah, Pak Edi diaturi minggah wonten ing panggung. Siap. Foto bersama kru guyon Mangan. mangan. Sama Pak Camat ya kalau ada. Kali Pak Camat, kali Pak Polisi monggo, Ya, Pak siap. Babinsa. Pak Binsa. Yuk, Cok, sepoto lo, Cok. Pak tentara, Pak polisi. Oh, wae yo, wae yo, wae yo. Oh, wae yo, wae yo. Sindir nak guyon maton. Wae yo. Asik. Godhong waru, godhong hitam. Ayo, ayo, masyarakat makmur. Masyarakat makmur. Wasik. Bunga wayo.
siap di tengah. Bapak-bapaknya tengah aja Bapak. Monggo, Nanti Bapak. saya yang ke pinggir nggak apa-apa. Oke, siap. Dan Riki dan. Oke. Satu dibagi 1, 2, 3, 4 biar nanti foto. Tang, ngenakmu loh. Ngenakmu. Kodemu. Kok dicelok tang ini ya, Mbak? Batang. Ya, kita foto 1, hitungan 1. Ini dibuat dokumentasi guyon matan. 1, 2, 3 ya. Bebas Bapak. 1, 2, 3 bebas. Oke, terima kasih. Mas, di sini dulu, jangan duduk dulu, karena kalau naik di guyon matan itu ada 3 persyaratan. Apa saja, Pak? Mbak Lurah, Ya, persyaratan. persyaratan yang pertama itu joget. Joget. Kalau buatan joget, syarat kedua menikah nyanyi. Oh, oke. Kalau joget buatan nyanyi buatan, syarat ketiga Apa itu? Nyawer. Ya. Mungkin kalau tidak 1, 2, 3 bisa. Syarat keempat Apa itu? doa. Masa kaya mutin, Pak? Lagunya yang enak-enak aja. Wonten pamundutan napa pripun? Pak Camat, ano? Pak Camat, oh Mbak Lurah mawon. Oh, siap. Pun manut kali kula mawon sepenting penak. Nggih, siap. Joget bareng-bareng nggih? Oke ya. Oke, ya. boleh. Alon-alon tipis-tipis mawon napa? Cok, bareng-bareng masih bersama guyon maton. Masuk deh. Yo! Rasakan janji wanginya. Alon-alon nyanyi. Alon-alon nyanyi. Oh, berani ya, Krishna Buana. Saja. Gandeng sama ingkir Waduh Pak. Aduh Pak. Yo, yang kedua penghormatan pertama berangkat. Yuk, langsung bareng-bareng masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Pak Lurah matur nuwun, Pak Camat matur nuwun, dan terima kasih semuanya, sehat selalu. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Dulu ini duatan sedaya warga masyarakat Pojosari. Ana mau mekaten semangaten nggih lho sebagai biar matur dapet jenenge barang suara wonten karsa panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalpatan kawula sakaten nyuwun agunging sesamudra pangasami dhumateng para pamirsa sedaya. Kula sujud prastya ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asosati sak bejo-bejane ukang lali isi perjuangan eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.